iso anduweni marang saya suami rasa kangen kang limputi limbang bulan dadi saksi upayane datang balik jani janji supaya mati supaya mati wong ayo tresnamu kinarya tapa susah ning badanmu wong bagus anggap ngrasa atimu tresnaku tulus ning kalbu sapa sanadyan ngarungi banyu sedara tresnaku ora bakal sewa senadyan nyoba muncak saka raga wis tresno ra bisa dipisahno yen wis tresno ora bisa piye kuwi lemburi kok ora melu dhuwur banget ya aku ra nyandake nggih sampun sak menika spesial buat temanten ya Mas ya Lintang Asmoro Bener, Mbak. yen wis tresno ora bisa dipisahno lah sampean tresno rek iya sida-sidane yo marai masa lalu wi lho Mas sing bahaya iki heeh ya wis ra apa-apa dasare ya musim adem ya to